Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Ingkang sangat kula hormati tiyang sepuh kawula, Mbah kawula Ki Haji Mujib, sedanten keluarga ingkang kula hormati. Alhamdulillah niki ganjaran kula lebih gede niki mergi dizalimi. Saya kula niki beto penderek spesial niku tau umure 71 tapi njuk kawin. Dados ngeten nggih niki karena kula kadung dilem Ki Mujib jare alim dadi semenisan ngetokno alime. Wau Gus Nadib ngendikan wau sedekah ning yatim piatu iki model riyak Gus, riyak sing apik kata saya ngene. Perdebatan ahli fikih tentang qabul nikah sing bismillah alhamdulillah niku nggih kathah. Sing darani sah niku nggih kathah, sing darani mboten sah nggih kathah. Tapi Ustaz Ali kula omongi, kowe nek duwe santri diceluk, "Zif Nazif." Terus jawabe muni bismillah alhamdulillah salat. Terus lagi muni nggih kowe mangkel ta ora. Terus niki mboten usah fikih-fikihan, kowe duwe santri diceluk, "Zif Nazif rene." Terus bismillah alhamdulillah wassalatu nembe muni nggih. Kira-kira iku jenis santri nurut apa ahli wirid? Terus biasanya perdebatan fikih kalau melihat seperti itu kayak kalam sing mboten muttasil. Tapi kathah juga sing darani seperti itu tuh ndak apa-apa. Mak kula omong iku kawin menawa ya kawin terakhir sing mujma' alaih ora usah resiko. Golek sing apa? Mujma' alaih. Terus niki kula cerita, kula wingi dibetani naskah Kiai Soleh. Kula niku gadah naskah kathah termasuk naskahipun Kiai Soleh, naskahipun Raden Asnawi, naskahipun buyut-buyut. Terus kula nak angsal cerita, kula niku ngundang Mas Nadif dikon apa pokoke kalah lah. Ngangge Banafek nggih kalah mergi kula niku buyut kula niku namine Hafsah, niku binti Maksum bin Soleh bin Asnawi sepuh. Keluarga mriki berarti kinten-kinten nggih Raden Asnawi, terus Mbah Hasanan, terus Mbah Yusofiyah, Mbah Asnawi sepuh. Terus kula nak kalah umur atau kalah nasab nggih, kompetisine teng ilmu mawon. Ketoke luwe. Kersane ketoke kok pernah wis ketoke kalah. Tapi nyatane buyut kula Mbah Pah terakhir sing mangke damaran namine Mbah Pah niku wasiate teng kula. Kadose pun dikompetisikan. Kula cerita nggih masalah naskah. Riyen Kiai Amin termasuk sedanten lah, keluarga mriki Kiai Soleh, Kiai Mujib sedanten. Riyen niku ada era kula niku menangi naskah-naskah kuno. Teng perdebatan menyangkut kentong. Kula niku gadah kitab Al-Jasus fi Tahrimin Nakus. Niku Kiai Hasyim Asy'ari niku ngaramaken kentong. Kiai Fakih Mas Kumambang niku ngangsalaken kentong. Terus niki cerita ya karena teng mriki Kiai Soleh ndamel gelar utawi damel manakib pendiri NU termasuk sing damel nggih mergi NU Nahdlatul Ulama niku riyen jenenge tok wae debat. Nahdlah iku masdar marrah. Ana wis nggugat Mbah Hasyim mestine nuhudul ulama. Oh nek sing kurang penggawean ngoten. Dadi wong iku mesti mari debat. Misale kula qabul nikah kok muni alhamdulillah muni wiridan kok ora oleh. Dadi ribet kita ku wiridan kok gak oleh. Tapi kok ana sing kalam ajnabi kok diolehno ribet kan? Wis pokoke kena fikih niku ribet. Kiai kok diundang iku nasrul ilmi. Ribet. Entuk wae khilah niku. Dadi yang sakniki pun kados Abu Nawas sedanten. Ana udan dekne mlayu. Abu Nawas udan rahmat kok mlayu sangka rahmat. Lah timbang idak-idak rahmat. Kok nek mboten mlayu malah idak-idak rahmat. Kula tak cerita. Dados riyen Nabi itu rembukan. Piye carane ngertekno wong nek iki wektu salat. Terus dijawab damel Jaros semacam sol-solatil semacam kentong lah. Rak koyok wong Nasrani. Terus damel trompet albuk, rak koyok wong Yahudi. Terus nganggo geni, rak koyok wong Majusi. Terus ada sahabat lari-lari cerita dia mimpi ketemu sekian orang yang diajari adzan. Kemudian jadilah adzan itu. Jadi adzan itu berangkat dari harame kentong, harame buk, trompet, harame api. Sehingga dari dohirnya hadis ini Mbah Hasyim berpikir kentong itu haram. Niku kula maos piyambak Al-Jasus An-Tahrimin Agus. Tapi Ki Fakih Mas Kumambang niku seangkatan beliau sama-sama ngaji Mbah Mahfud. Dados kula yakin nak riyin Raden Asnawi itu seniornya Mbah Hasyim. Nanti kula hitung Syekh Nawawi wafat itu Syekh Mahfud At-Turmusi umur 29 tahun. Jadi kalau orang menangi Syekh Nawawi itu ndak mungkin muridnya Syekh Mahfud, apalagi muridnya Mbah Hasyim. Berarti Raden Asnawi pasti asan numinhu, mesti lebih sepuh ketimbang Mbah Hasyim. Mulane barokah lebih sepuh NU Kudus iku ya ora pati nurut NU Jombang mun kunane kuno. Terus niki ora pati nurut sebabe loro, ana sebabe sepuh alim, ana sebabe balelo. Lah niki sing jelas. Terus niku wong ra nurut iku sebabe kalih. A'lamu minhu atau asannu minhu utawa ya wow. Akhirnya Ki Fakih niku dawuh, kula nggih maca kitab karangane Ki Fakih jenenge Hazruus. Hazruus iku menggeleng-gelengkan kepala mergo kok ana fatwa haram. Nah, itu ternyata Mbah Fakih oleh cara berpikir sederhana. Kentong ning Jawa iku gak mirip milike Nasrani. Ana banjir ya kentong, ana maling ya kentong. Jadi kentong iku ya biasa wae napa? Ora identik ambek panggilan ibadah agama tertentu. Mergo ana banjir ya kentong, ana maling ya terus ya ning pos kampleng elek. Dadi pondok kula Mas Nadiem nganti saiki ya ana kentong, tapi elek. Satu-satunya ben gak mirip ya elek iku. Mergo sing ning tempat-tempat tertentu ibadah tertentu ora apik larang. Lah teng pondok kula ora elek. Lah barokah elek iku mboten mirip. Akhirnya cerita. Riyen Mbah Dimyati niku badhe diswani Mbah Hasyim. Mbah Dimyati adikipun Mbah Mahfud pondok Termas. Karena yang mau rawuh Mbah Hasyim santrine kon delikno kentong, delikno beduk. Bareng beduk didelikno kabeh Mbah Hasyim rawuh, sak mazhab bae aku. Mergo masjide mboten enten beduk, mboten kentong. Lha ana santri matur. Apa, Cung? Mpun beduk mesti didelikno sedanten. Nah, itu sudah ada Mbah Hasyim. Jadi Mbah Hasyim gak sida GR, oh jebule dibodoni maksudnya. Mok sawangane tok manut jebule akal-akalan no. Tapi ini cerita ya. Terus di NU atau di tradisi ulama. Sebenarnya tidak hanya tradisi NU, tradisi ulama. Perdebatan ilmiah itu nggak akan pernah selesai yang sifatnya sosial karena apa ya? Ma'rodan lil titaghayyur, sosial itu bisa rubah-rubah. Makanya terus Ki Sahal nekuni usul fikih, kula piyambak nggih termasuk orang yang nekuni usul fikih, nekuni qawaidul fikih. Itu nanti kula nu sinau kitab namine Mukhtasarul Muzani. Niku Imam Syafi'i nggih dikontrol oleh mazhab Al-Muzani. Padahal piyambak ini muridnya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i piyambak nak ngendikan yo ngeper. Dados setelah jadi Fathul Mu'in itu karena sudah satu jalur. Niki ngurmati Ki Mujib, kadung darani ngalim dadi menisan, kadung menisan. Ya wau, kados wae lho qabul nikah. Saiki misale nyeluk santri, cung rene cung, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dalem Pak Yai. Kowe nganggep santri ngono iku cah apik apa cah elek? Diarani capek muni daleme kok sik suwene. Diarani cah elek wong wiridan kok mbok arani elek. Dadi ngono iku mulane terus debate ulama iki kalam ajnabi ta ora. Lah wong mukmin muni wiridan kok mbok arani kalam ajnabi. Nah, tapi pertanyaane wong angkah tukah kok jawabe alhamdulillah. Terus piye? Ya ribet kan? Daripada ribet wis baleni ya baleni. Wong ora mesti payu meneh wis baleni. Ben sae niki murite Mbah Madun, murite Mbah Makhrus nggih kondang, nak guru-gurune kondang. Nek iso ngandal awake ya ngandal gurune kan modele sakniki. Mulane Mas Nadib gak ngandal awake ngandal mbahe. Ya tok awake dhewe ra ngangkat angger kenalan wong putu Mbak Asnawi. Putu Mbah Soleh. Nak kula ora perlu mun iku. Bae wis gowo dianggap ngalor gitu. Tapi mboten napa-napa wong gadahe mbah. Nak ning kajen mantu Mbah Nafek, putu Mbah Dolah, aduh. Ribet. Tapi ngoten niku sae, sawangane sombong jebule niate syukur ya ribet kan kita ndak gak roh. Atine wong mboten roh. Kariyen Abdul Hasan Asy-Syadzili masyhur. Nak pakaian mewah, kendaraane mewah. Ditakoki jenengan ulama kok mewah ngono. Ben gak ngemis halus. Masyhur. Maksudnya nak sampean tawadhu, iya nak darani tawadhu, nak darani ora kelar mulih, nak rung disangoni. Ana kiai terlalu macake elek dolan Gus Nanti, pikirane mesti iki kelar mulih ta ora. Terus usul fikih itu berkembangnya luas sekali, masyhur itu. Pertama Imam Syafi'i itu benci orang kiai lah yang berpenampilan kaya. Kula bolak-balik cerita bareng sowan Imam Malik, beliau itu gayanya kaya raya. Setelah gitu eskale rong bar kan ngaji Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani nak ngitung duit, ngitung emas teng meja tamu. Tambah eskal iki kiai kedonyan. Masyhur itu sudah ngendikan. Ajib ta min hadza, kamu kagum ini aneh. Nggih jenengan wong alim kok seneng donya. Ya wis donya ben dienggo wong fasik, ben dienggo demenan, ben dienggo upyuk, dienggo mboten-mboten jenengan mawon sing soleh sing sugih mawon. Berarti wong alim oleh sugih. Nggih. Semenjak iku rubah Imam Syafi'i cara berpikir ora men melarat sing dikampanyakno. Tapi terus kebablas kampanye al-Islam ya lu wala ya la. Sampai jare Imam Syafi'i wong kelar tuku Alphard kok numpak keri tuwa haram. Jare Imam Syafi'i ini. Iso gawe omah gedhong kok gedhek haram. Terus tok ndi-ndi lah gara-gara korban fatwane Muhammad bin Hasan apa? Asy-Syaibani. Jadi ilmu itu ngalami perubahan. Tapi itu pun ya akhirnya diolah lagi oleh Imam Ahmad. Wong nambahi donya akeh iku nambahi hisab. Wong nambahi hisab kok cerdas ya goblok. Nah, tapi wong iku nek ora di donya iku posisine iku nampa ora ngekeki. Lho wong nampa mbek ngekeki dhuwur ndi? Dhuwur sing ngekeki. Akhire ya wis akhire Ashabus Syafi'i meneng mbah ndi sing bener. Itu ilmu sosial. Ilmu sosial itu batasannya enggak pernah jelas. Sehingga fikih itu ndak khilaf ndak bisa. Di ranah sosialnya, saya ulang lagi di ranah sosialnya. Makanya tadi intubdu sedaqat fan immahi. Misalnya orang ana sedekah sing rodok-rodok riyak ngono iku terus sing apik iktidak iku sapa? Sing apik anut iku sapa? Misale kuwabe wong medhit bersembunyi, nak amale iku ikhfa. Kowe ta ora tau sedekah. Oh, ora ana wong roh. Tutup negara iki. Mergo kabeh iku ngeklaim ibadah iku ikhfa. Tapi misalnya kabeh riyak ya ribet. Akhirnya Quran setengah-tengah intubdu sedaqat wa ni'mahi wa intukhuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khair lakum. Ngaku alim nggih ngoten, kula balik-balik tak omong yo. Wong nek ana wong ngaku alim jare sombong. Padahal dokter spesialis dokter gigi gak sombong. Spesialis jantung gak sombong. Padahal tanpa ditulis kan ndak tahu. Mulane kalau ini pondok ra ono takok fikih ku apa, perkarane men lunga ya omahe gak ono tulisane. Sakjane tulis ya ahli fikih medium. Itu tulis ya. Ahli takrib medium. Anda eskal fikih hubungi kami. Jadi jelas ini orang mau cari dokter kandungan gampang. Bahkan cari bar gampang, cari ini klub gampang. Ini cari ahli fikih susah karena nggak ditulis. Jadi mulai seneng kalau Mas Nadi macak ngeten iki seneng. Jadi ini maklumat bahwa ini mufti alumni Al-Azhar. Kedah harus diumumkan. Abul Hasan Asy-Syadzili ini nate fatwa ketika ditanya bagaimana hukumnya amalu sirri, amal rahasia. Kata Abul Hasan Asy-Syadzili gak saiki wayahe iklan afdalu minas sirri. Ngamal terkenal itu luwih apik timbang sirri. Fa innahum a'lanu bima'asihim fa'alinu bi ta'atikum. Mereka sudah memaklumatkan kalau maksiat. Dhisik wong ape zina iku isin, ning tempat nakal iku isin. Maksiate dhisik yo sirri, sehingga ibadahe kudu sirri. Saiki maksiate alaniyah, taate sirriyah. Yo akhire donya sawangane bek maksiat. Lho kula ndek kanca musyawarah muen nganti saiki dadi kiai kula aku mangkel nganti saiki. Nganti seriyen ku anggere bar musyawarah kula debat mek Gus Wafur. Aku sakjane iso tapi nggo jaga tawaduk ben Gus Wafur sing ngendikan. Ben Gus Bae sing nganti saiki dadi kiai. Nak iskal hukum pun kula Mas. Gus, sakjane kula nggih saged nggih jaga tawaduk, tangklet jenengan. Wah, cok kurang ajar iku. Gus, sakjane kula niku saged nggih jaga tawaduk, tangklet jenengan. Ribet. Artinya masalah sosial itu nggak ada batasannya. Makanya Abul Hasan Asy-Syadzili merubah fatwa. Coba kalau semua alumni pondok mengumumkan ahli Quran, saya hafid 2 juz. Nak sekedar setoran juz amma bisa. Orang tuh bisa konsultasi. Saya ngaji Taqrib, khatam dua kali, jeblong, ditulis saja. Sehingga nanti orang itu tahu. Nah, saat aku ya tulis Fathul Wahab misalnya, ini tulis. Orang niat sombong, niat supaya mempermudah yang ingin mengambil manfaat. Mau kula niku nate pas bojo kula hamil, kula jek merantau ning Jogja. Wong mlaku-mlaku mesti golek tulisan bidan. Saya ngomong ning santri saya minimal nyari lima. Di sitok tutup, sitok ono lah. Dan itu nyata, ketika pas sampai lahir sudah cari bidan ini gak ada, ini karena alamat sudah tertulis, terdata. Lu misalnya tayu ngono kan enak. Fakir untuk melenceng takok Mas Nadib misalnya. Sing rodok lurus takok abai, setengah lurus setengah melenceng takok pase gitu kan. Ada kan ukuran. Lah, ini nggak ada yang nulis. Gayanya ikhfa kabeh, bebo koyo tawaduk. Padahal yo kadang ya ora iso tenan. Jadi cobalah dipikir bahwa wong Pangeran mawon ngendikan كنت كنزا مخفيا فأردت أن أعرف فخلقت الخلق ليعرفوني. Aku dadi pangeran tanpa makhluk ya wis pangeran. Tapi sawangane kok ora ono sing kenal. Akhirnya Allah gawe makhluk ليعرفوني, supaya mereka tahu nek aku itu pangeran. Makanya sering dimulai اعلموا اعلموا. Lho, kula niku seneng terkenal alim, seneng ora krana niat sombong. Sing seneng ben niru alime, sing ra seneng ben hasud, ben kakuati ape mutolak kaya aku. Tapi orang niat sombong ndak. Dulu Imam Nawawi ketika digugat nyarahi kitab Tanbih rodok salah sithik-sithik. Wong Imam Nawawi nggih menuso, dia itu dapat نسخة سقيمة، نسخة سقيمة. Iku ya ditegur. Lu nggih ngamuk tenan. أتنازعنني وقد طالعته 400 مرة. Kowe kok bantah aku piye? Tak waca ping 400. Kitab iki wis tak waca ping. Bareng dielingno, jebule nuskhah yang beliau pegang itu نسخة سقيمة. Nuskhah iku rada error. Nggih sinau meneh. Mulane kathah وفي نسخة niku. Nggo ruwet riyen ku perdebatan nggih biasa, mergo wau. Mereka kadung أعلنوا بمعاصيهم. Mereka kadung mempertontonkan maksiat mereka. Maka فأعلنوا بطاعتكم. Kamu kalau taat harus dipertontonkan. Karena itu satu-satunya cara ظهور الطاعة على المعاصي. Padahal agama ini di antara targetnya ليظهره على الدين. Harus duhur, harus muncul. Makanya wong ngetokno alime iku yo ana pembenarane. إذا ظهرت البدع والفتن. Sebagian riwayat ditambahi وسب أصحابي. Iku فليظهر العالم علمه. Orang alim harus memperlihatkan kalau dia seorang alim. Yang tidak fa'id وإلا فعليه لعنة الله. Jadi sing ora ngetokno ngalime malah kena. Coba, karena tadi wong ape ngaji iku, Dik. Ngaji mbek sapa ndekne ora ngaku ngalim. Kalau semua orang gitu, terus wong ape ngaji mbek sapa? Sampean bisa sekarang sisa ngaji madzhab. Kulo nate sinau madzhab, gadah majmuk, gadah syarah. Yo nate kulo sinauni tenanan. Tapi ra keduwuren sampean ngaji madzhab kita iki misale lho. Yo tak sinauni tenan, nak debat, debate ulama kita pelajari tenan. Kulo bolak-balik cerita. Ulama nak debat itu nak kenemenan kadang nganti kok cah cilik. Perkarane logika yang dibangun itu sudah logika sosial. Misalnya ngeten nggih, contoh paling masyhur. Nggih, saya ulang lagi, contoh paling masyhur. Dulu itu nggak kebayang ada nyolati mayit jenazah di belakang. Ning dinggon salat mayit jenazah kok ngarep. Tapi ono ulama sing usil. إن الجنازة ليست بمنزلة الإمام. Jenazah ora imam kok wajib kok ngarep, alasane opo? Ya cangkem elek, tapi ya mikir kan akhirnya, iya, ora imam kok wajib kok ngarep. Ya tapi umumnya wis ngono, paling bener kan alasannya umumnya wis ngono. Tapi dibantah lah salat gaib. Oleh gak wong tayu nyolati wong mati wong Surabaya? Iku ngarepe ta gurine? Ngarepe apa gurine? Gurine kan? Wong tayu nyolati gaib wong ngarepe apa gurine? Gurine. Tapi misalnya sampean saiki salat jenazah, mayite hadiro, mbok dakok guri ke nyolati ning kene, tutup gak ke dadi kiai? Tutup. Tapi barokah fikih iku masuk kowe ora cocok. Aku lah ya ora menyarankan sampean cocok kula. Arab Saudi ketika bakdo peristiwa dulu penembakan itu, jenazah saat ini tetap di kamar mayit, mboten dibawa ke dekat Ka'bah karena dulu masyhur itu. Pura-pura jenazah ternyata apa? Penembakan dulu itu. Jadi fikih kowe cocok ra cocok, ilmu itu harus kamu dengar. Kula lah ya ora cocok, misalnya kula teng omah kula nggih, teng kampung kula nak salat jenazah, jenazah kok ngarep. Tapi misalnya suatu saat ana kejadian kudu kok guri, kowe ya ora usah iskal, berarti ngajimu ra khatam. Tapi yo paling banter ya mau komentar gak umum. Ya sudah begitu. Karena fikih ini apa ya? Fikih sing pun boten usul lah, boten pokok-pokok niku. Perdebatannya itu pasti seperti itu. Saya ulang lagi, perdebatannya pasti seperti itu. Kalau ngaji Mahalli, ngaji Muhadzab, kalau riyen ngaji Mbah Mun Jam'ul Jawami'. Niku riyen murid-murid yo do ngaku alim mbek gurune, ditakoki kenapa kowe ngaku alim? Sakake guru, kalau terkenal alim yo seneng, sakake Mbah Mun. Ora muridnya Mbah Mun suwi kok goblok ngono ya sakake Mbah Mun. Dadi ngaku goblok ku tawaduk, tapi kan yo sakake gurumu. Mulane jare Mbah Mun, ah muridku goblok ku sing goblok aku ta gurune. Mergo yo isin dhe murid goblok ku yo. Masuke niat tawaduk iku sakake gurumu kan. Jadi kula suwun lah sakniki pun wayahe berubah cara pandang kados Abul Hasan Asy-Syadzili. A'linu bi ta'atikum kama a'lanu bi ma'asihim. Kamu harus memperlihatkan taat kamu karena mereka sudah memperlihatkan kemaksiatan mereka. Ini hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula maca banyak hadis, banyak sarahnya. Semua dosa umatku itu diampuni kecuali yang memperlihatkan. Dan termasuk yang salah kata Nabi orang yang malamnya maksiat dan waqad bata yasturuhu rabbuh, sama Allah ditutupi, tapi dia pagi-pagi cerita, amiltul barihah kada wa kada, tadi malam saya melakukan maksiat ini. Padahal cerita maksiat itu dia jujur karena memang maksiat betul. Raine ya potongan maksiat tenan. Tapi misalnya ini contoh maksiat yang ringan-ringan loh. Misalnya kowe dhisik mondok sekolah ra munggah muhafadzah mardud, terus cerita anak putumu. Ya anak putumu kan rapal dhisik bapak ya ora. Misalnya kowe jujur, aku dhisik tak setor Quran, cuma 3 juz meluntar-meluntir, suwe-suwe bosen cung terus boyong. Anakem mengenangiku. Lah kok untuk mak pacaran iku dhisik cung terus anakem ya ribet kan. Jadi kowe kudu pura-pura soleh. Wah. Cung nak mondok sing sregep, Quranem kudu lanyah. Lah bapak dhisik piye? Yo lanyah niati we lanyah kulo maksudnya. Niati we lanyah napa? Lah riyen bapak ambek ibu pacaran, ora pacaran. Ya mau kenal ngono, maksudnya kenal iku kenal sing suwi jenenge pacaran. Dadi sing penting Jawi Imam Ghazali fa inna wa ta'ala yakrahu zuhural ma'asi. Karena Allah tuh gak suka maksiat itu muncul. Dengan kamu cerita maka maksiat ini muncul ke anak kamu, ke cucu kamu, ke komunitas kamu. Dan itu menjadi syariat massal kan. Orang berani maksiat mergo bapakku ya maksiat, bapakku ya pacaran, bapakku ya goblok, mbahku ya goblok. Malah ning aku goblok ku haram pun ngandel kula. Senajan to iku nyata. Mergo maksudnya anakmu iki terus, Pak kowe dhisik sekolah piye Pak? Pinter, Jung. Mesti pinter ya ngerti nek sekolah ning ngetan ya mlaku ngetan. Nek kelas 3 ya ora mlebu kelas 5. Lah anakmu bayangno pinter iso maca Muin ya alhamdulillah akhirnya anakmu sregep. Mergo maknani pinter iso maca Muin padahal maksudnya pinter ya kelas 3 ya munggah mlebu kelas 3 ora mlebu kelas. Tapi nek kowe jujur, Pak kowe dhisik pinter goblok jong aku dhisik. Akhirnya anakmu sewantai, goblok ya ora apa-apa, bapak ya wis goblok. Jadi ora usah ngono, ora usah tawaduk sing senaif itu. Makanya semua umatku dimaafkan kecuali sing ngaku salah. Ya mergo wau, jujur ini akan memunculkan zuhurul ma'asi. Fa in kula lihat teng Ihya. Fa inna wa ta'ala yakrahu zuhurul ma'asi. Karena Allah itu enggak suka munculnya napa maksiat. Dan semua anak punya legitimasi pacaran gara-gara bapaknya pacaran, punya legitimasi goblok mergo bapake yo cerita nak goblok. Wis gobloke nyata ijek diceritakno. Kowe kon dadi mutawatir. Wong kowe ra crita wae anak wis yakin. Malah cerita. Dan ketika kita baca kitab-kitab tasawuf, Allah itu Ghafur, Allahu Rahman, Allah itu Rahim. Fa inna wa ta'ala yuzhiru manaqibar rajul wa yasturu masalibah. Karena Allah punya sunnah, Kelebihan seseorang itu dimunculkan, ويستر معايب dan kekurangannya itu ditutupin. Sanggup aja kayak ngaku pinter iku bagian songko ngakoni Allah Rahman Rahim. Delala wong nang kowe alumni Kajen. Ora usah diterusno tau ora munggah, tau ngene-ngene, delala wis iki alumni Kajen, alumni Sarang. Iki putu Mbak Asnawi. Oh, ora ana sing cerita putu Mbak Asnawi, tapi ora padha blas, ora usah diterusno ngono, delala wong ya wis ngono. Anggap aja ngelem Pangeran. Maksudnya kula kabeh ku anggap aja ngelem Pangeran. Mboten, iki kula mboten guyon, tapi tenanan. Kula mboten saged bayangno kalau semua orang jujur menceritakan kekurangannya. Akhirnya kaya-kaya Allah ku ngekeki donya ku mau penuh kekurangan. Akhirnya wong syukur mbek Pangeran iku kurang. Bahkan cari Imam Sawi nak ngendikan ya. هدى للمتقين termasuk ولو عصاة المؤمنين, senajan tau mukmin paling maksiat. Ketika ditanya, "Kenapa begitu?" Wong sing takwa. Takwa itu marotib, ada beberapa kelas. Terus dari Imam Sawi, فإن المؤمن العاصي, tak waca sing detail ya. Mergo mangkus gitu, jadi nak nasab والثاني منقوص ونصبه ظهر. فإن المؤمن العاصي itu يتقي أقبح المعاصي, yaiku syirik. Wong mukmin sing paling maksiat itu يجتنب أقبح المنهيات atau أقبح المعاصي, yaiku kufur. ويعمل أعظم المأمورات, yaiku iman. Sampeyan saiki tak takoki. أعظم المأمورات itu apa? Iman. أعظم المنهيات kufur atau kafir. Berarti wong mukmin paling fasik lah ini telah sukses melakukan أعظم المأمورات, yaitu iman, dan meninggalkan أعظم المنكرات, yaitu kufur. Ya wis, anggap ae من المتقين. Ora, kowe saleh nyarane daran muttaqin sing يجتنب جميع المعاصي. ويفعل جميع المأمورات. Iku nabi ku dul-dul. Iku gak muttaqin, iku apa? Nabi, wah, aneh-aneh iku. Mboten, iki mau cerita sing santai-santai mawon, mung san makome sampean diwalekno ya angel iki. Kok critane semuanya nganggo madzhab Abul Hasan apa? Asyadzili. Mergi mun ruwet donya ini, mun ruwet. Terus kula gadah, sakniki kula gadah naskah kathah, termasuk naskahipun Mbah Soleh. Kula niku wingi nggih dikirimi naskah kalian dzurriyah Ki Amir Pekalongan niku sak kerdus. Mulai tulisannya Mbah Mahfud sing napa sing dicetak maupun khatiyah. Kula gadah kuwatah. Dan rata-rata mereka itu nikmati ilmu. Kula nate maca kitab Ithaf. Kitab Ithaf niku ditulis alasane ngarang nganti 14 juz lucu. Aku ngarang iku ya rodok piye, wong ulama ya wis ngarang. Tujuan iku mau nglalekno maksiat. Jadi تلذذ بالطاعات mek nglalekno napa? Maksiat. Mergo ngarang iku asik. Kaya kula nu kan nganti sakniki sering sinau, iki tersiksa. Iki macane apa? Padahal ya ora ono sing gaji. Iki lafat iki maca. Ngono nak iso ya seneng, padahal ora ono untunge, tapi paling enggak kan saat itu ترك المعاصي. Napa ترك المعاصي? Kula bolak-balik matur, kenapa kiai-kiai sering guyon, Mbah Nafek kajian nggih sering guyon. Kowe aja delok guyon ku malah mbok dalili من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Kiai guyon suwengi artinya sewengi iku gak maksiat. Mbok sekali-kali nek ora santri guyon, mangan terong guyon, anggap bae ترك المعاصي كلها هذه الليلة. Aja mbok delok santri begane mangan bar mangan turu, iku berarti ra iso ngaji usul fikih. Nak santrimu bar mangan ngorok terus turu, هذا ترك المعاصي. Keren gak? Keren. Dong ya. Oh, senengane ku suudon. Mondok turah-turu. Timbang turah-turu ning omahe. Kon ngaji usul fikih kiye ini. Ning usul fikih itu jelas. Ketika ada hukum mubah itu digugat banyak ulama juga. Mergo إذ ما من مباح إلا ويتحقق به ترك حرام ما. فيلزم من السكوت ترك القتل ومن السكوت ترك الغضب. Wong nglakoni mubah iku mesti ninggal maksiat. Padahal ninggal maksiat ku wajib, berarti فعل المباح wajib. Wis anggap ae nek ana wong turu berarti aja muni هذا ترك العورات, tapi هذا ترك المعاصي. Paham ya? Tapi kok nak wae blonjo kok turu, هذا ترك الواجبات. Iku sing mari perkara iku. Tapi barokahnya usul fikih itu, kalau nate nggih ngelepas jenazah wong awam. Penggaweane ya delok TV, jenenge wong awam. Niku kula puji sampai bojone nangis, niki tiyang sae. Sak roh kula iku anggere bengi delok sinetron Angling Darmo. Badhe ngoten nggih teng omah, terus sak roh kula nggih sering tukaran mbek bojone, ini tiyang sae. Mergo delok Angling Darmo berarti gak mau oleh niklap, gak boleh nggon maksiat. Tukaran mbek bojone berarti terlokalisir, wis ngerti nak tukaran mbek tangga ora apik, as tukaran mbek bojo wae. Dadi tak anggap itu kearifan. Napa? Bojone kok nangis, Gus barang elek kok barani apik, lho apik tenan. Bojo kula nak nang omah delok TV turu, delok TV turu. Lah misale ning dalan-dalan ke malah piye? Ya wis makome ora wali, wis ngono iku wis apik. Jadi Imam Sawi itu cara pandang seperti itu, muttaqin itu wong sing wedi. Berarti wong wedi iku piye? Wong maksiat telah wong mukmin iku wis berhasil ngeduwi akbahal ma'asi, yaiku kufur. Wis nglakoni a'dzamat taat utawa a'dzamal makmurat ngene iku iman. Terus mulane ngaji ku sing khatam ben ngerti. Dadi wong turu ya bener elek wong kok turu. Tapi ya anggap ae ninggal napa? Maksiat. Itu didokumentasi oleh pakar-pakar usul fikih. Ini wa itsma min mubahin illa wa yatahaqqaqu bihi tarku haramim. Ndak ada mubah kecuali ketika Anda lakukan saat itu berarti Anda ninggal maksiat. Wis makome ngono. Nggih makome kita iku ora usah memaksakan. Itu hebat Imam Ghazali. Beliau punya bab mizahun Nabi, guyon-guyonane Kanjeng Nabi. Ketika Nabi rileks, Nabi nggih sering teng masjid terus sahabat guyu-guyu takoki. Kena apa guyu? Nak khudu fi amril jahiliyah. Kita mengenang zaman apa? Jahiliyah. Nak gejul-gejulkan. Iku lho anak sing tau mbok senengi kowe. Lha iki iku antara gejul-gejulkan mek kanca-kancane. Terus fayat hak mimanat hak. Nabi akhirnya nggih melok gujeng. Iku aja mbok arani sahabat kok guyon terus wiridane kapan? Terus melok tarekah kapan? Iku Sadiliyah ta anak Sabadiyah. Ya wis ora usah ngono. Pokoke iku delok iku kabeh tarokul ma'asiyah. Dados kula suwun ngaji ku penting karena keluarga sini masyhur lah, ma'ruf bil ilm. Ngene kula niku sering rembukan mbek Mas Nadif pondok-pondok teng Kudus. Niku kan riyen buyut kula niku tesih lahir teng Kudus. Mbah Salim misanan kalian mbah kula nggih teng pondok Damaran niku. Riyen niku Raden Asnawi nggih nate manggen mriku, Mbak Arwani, terus Kiai Fauzan abaipun Mbah Pak niku teng mriku beberapa catatan Mbah Hasyim Nasanan Khotian niku kathah tulisane Mbah Hasyim Asy'ari. Ketika surat-suratan mbek buyut kula. Lah nek NU Kudus ku sepuh ngantos sakniki wonten slip bayar nak ana muktamar Mas 10 sen tulisane. Zaman tesih niku mulane Pak Said Akil nggih nate rawuh teng mriku ndelok. Dadi riyen NU riyen ku identik baran gak bahwa muntazimun. Jenenge mutiara kamu rangkai ya apik tapi wale sayangku suqadron ghairu muntazimi. Ketika tidak beraturan jenenge mutiara ya tetap mutiara, tidak ngurangi kualitas mutiara. Kok mulane kiai-kiai iku ya sapike koyo kula Mas Nadif ngeten iki. Kula sering diskusi mbek rektor, mbek dokter, mbek profesor. Pak Bah, saya enggak suka adat NU itu enggak disiplin, enggak tertib. Suripe ra jelas. Terus tak jawab gini. Andaikan sistem kiai itu kayak kampus ribet, misalnya orang mau belajar haid menstruasi harus daftar dulu. Nanti tahu penjelasan haid nunggu setelah semester berapa. Fahame yang ngenteni pas mata pelajaran iku. Lah terus salate kok kapan? Tapi baru kiai-kiai ra jelas, ketemu ning pasar takok, ketemu ning dalan takok, jelas endi? Ketoke jelas kiai, Bapak. Jadi umat Nabi sing jelas ya apik, sing ra jelas ya apik. Lho coba misalnya sistem kurikulum manut kampus kabeh terus ana wong ape salat rong paham carane salat, takoke ngenteni jam buka pendidikan. Ya ribet kan? Lho kula bolak-balik cerita, kula nu teng pasar ketemu tiyang. Gus badhe sowan apa apa badhe tanglet ngeten ning kene saiki ya. Akhirnya takok tak jawab saat itu juga. Kesannya kan tidak sopan, wong takok kiai kok pas ning pasar. Mulane Imam Bukhari ku rapati cocok mbek Imam Malik di bab ini. Imam Malik tuh kalau ada orang tanya teng dalem, beliau mandi dulu, terus lagi oleh takok. Niku kanggo jenengan pas. Kok rontok-rontok golek-golek jawaban barang. Nah Imam Malik bukan karena itu, memang ingin menghormati ilmu, ingin menghormati. Tapi Imam Bukhari punya judul gini, kalau masih ingat, Babul Fatya fit Thoriq, bab fatwa yang tengah dalan. Babul Fatya fit Thoriq, bab fatwa di tengah nopo jalan. Niku Nabi nate jalan-jalan, kalian imro'atun min khos'am. Nggih, imro'atun apa? Niku Nabi badhe haji, jelas teng perjalanan. Niku imro'atun min khos'am tangklet. Ya Rasulullah, inna faridatallahi ala ibadihi atrokat abi syekhon kabiron. Wis darane apal kitab dadi kula bahasa Arab iki. Sayang ya Rasulullah, ketika ada aturan wajib haji bapak kula pun kadung tuwek. La butuh ala rohila, mboten saged numpak kendaraan. Afa ahujju anhu, apa saya boleh haji? Menghajikan, Mas. Terus jawab Rasulullah, kalau bapakmu diutang kowe sing nyaur terbayarkan enggak? Ya terbayar ya. Kula nu mboten sombong. Sering ditahu telepon saking pundi. Gus ngapunten Gus. Ya sing kok sik aku lagi sibuk, sing takok mun teng omah Gus. Kula niku kiai. Mesti dekne mlebu kamar mau apa nelpon kula, sing takok wis ning ruang tamu. Isin Gus nek ketok goblok, kula niku kiai. Akhirnya kula jawab, pun Gus tiange pun mulai. Niki wonten salam tempel tak pek Gus lho. Dadi kula niku wis kadung barokah lah urip. Dadi kula niku nyafaati tiyang kathah. Jadi kalau cerita, atas ilmu sosial itu gak ada batasannya. Mulane teng Uzbek kalau sering diceritani, nak bar salat ya ana sing mlayu, ana sing tengok-tengok. Sing tengok-tengok nggih monggo wiridan, sing mlayu wiling-wilingan jan wiridan ora wajib nggih monggo mawon. Kados teng pondok sarang nggih ngoten. Ngger Mbah Mun bar salam wis separuh bubar, separuh wiridan. Teng Lirboyo nggih ngoten. Umume pondok-pondok nggih ngoten. Mergo nak tengok-tengok kabeh wong sunat kok koyok wajib, bubar kabeh, santri jak wiridan kok gak gelem. Yes, pokoke yes ngono iku dadi kiyaine ya ati gedhe. Kiyaine nggih ati gedhe ora tersinggung. Santri jak wiridan kok melayu. Santriku pinter wis ngerti ra wajib. Bubar. Lho nggih sampean delok teng Sulam Taufik, termasuk kriminal besar apa? Ijabu malam yajib, majibno barang sing ora wajib. Terus mboten maksud kula niku ben kabeh iku saleh ngoten sing wiridan nggih saleh. Sing mboten wiridan langsung mlayu nggih saleh. Dadi ora usah dituduh sing ora wiridan niku mboten usah ngoten. Islam itu luas. Mane niki terakhir kula cerita riyen Nabi pas ngaji wonten pemuda sing beto cangkul ngliwati Nabi. Terus kata sahabat-sahabat, celaka betul pemuda itu ada Nabi ngaji ndak ikut. Terus jawab Nabi napa? Kalau dia kerja nyari nafkah untuk keluarganya itu juga ajaranku. Jadi Nabi legowo, ora kok ajarane Nabi kabeh wong ngaji ya ndak, sing golek nafkah juga ngaji, iku ajaranku. Aja bae sampean seneng Kanjeng Nabi terus sing ora teko ning maulid ora seneng Nabi. Mungkin lagi nyusui anaknya, mungkin lagi ngrumat mbahnya, iku kabeh ya ajarane Kanjeng Nabi. Sampean harus legowo. Aja bae kiai ora ngaji berarti ora seneng kiai. Ya ora usah ngono, ajarane kiai ngrumat mboke. Lah saiki lagi ngrumat mboke, salahe wae ngrumat mbok jak ngaji. Mbok yo kiai ku evaluasi ojo mentang-mentang. Maksudnya sing biasa, maksudnya baca dengan ranah ilmu. Saya ulang lagi, baca dengan ranah nopo? Ilmu. Kayak Mbah Hasyim. Beliau itu ngaramkan kentong, tapi ya hormat sama yang pakai kentong. Akhirnya karangan kula gadah dua-duanya itu. Nopo jeneng Al-Jasus Antahrimin nopo Nakus sama Hazur Ru'us. Itu dulu ya dua beliau itu kalau ketemu ya gejol-gejolokan. Misalnya sama tak kita bedheki, cara kula dadi Mbah Hasyim. Kula sakjane secara pribadi setuju Mbah Hasyim. Kula secara pribadi setuju Mbah Hasyim. Setuju kula ngeten. Kamu mau kalimah adzan terganti kentong. Adzan itu kalimah thayyibah diganti kentong sing koyo pos kamplik. Kowe gelem kalimah thayyibah penggantinya iku kentong. Nah delok ngono ya bener Mbah Hasyim. Tapi nek diwalik mboten pengganti. Jadi peringatan nabi ono adzan ben fokus ngrungokno. Niku mboten pengganti, niku mukadimah. Ribet kan? Napa? Ribet. Mane kula bolak-balik matur, logik sampean nak ingin alim ngeten nggih, maca Khilyatul Auliya niku debate wali mbek wali. Niku ya lucu-lucu. Ana wali kepen ketemu kancane padha waline, Sofyan Asori ben. Aku kangen mbek kowe, kowe wali kok wis ketemu. Bareng ketemu nangis padha nangise. Lho kowe kok nangis kenapa? Gara-gara kamu ketemu kowe aku atazayyanu liliqaik. Aku akhirnya tazayyun lil khalqi, ketemu kowe kan kudu ketok alim, ketok bener. Akhirnya aku tazayyun lil khalqi. Sing biasane eling pangeran saiki pencitraan, padha nangise kesemper. Engko ora ketemu, wong kok ora seneng ketemu wong alim. Tapi kok ketemu wong kok seneng makhluk, ribet kan? Lah ki ra wali ora ora rasane, maksudnya ruwet kan? Saiki yo wis ruwet. Kula bolak-balik matur dhisik sahabat ya ana sing saking senenge Nabi sering sowan. Ya ana saking senenge gak wani sowan. Mergo sowan iku ganggu. Wong Nabi di privasi. Tapi seneng kok ora tau sowan. Seneng kok ganggu. Ya jajal milih ndi? Ayo milih ndi? Seneng kok ora tau sowan yo keliru. Seneng kok ganggu. Milih ndi? Nah, kalau bolak-balik cerita tentang Khilyah akeh cerita. Ana wali iku sing sof awal dadi wali. Kesaingan sing sof guri dadi wali. Ya rada mangkel sing wali kok sof awal. Kowe kok iso wali, kok guri. Aku ora pantes, aku wae kok ngarep. Dadi kok guri krana tawaduke, ora krana ngawur kok kowe iku gak. Dene saking tawaduke. Wah, sawangane kok sok-sokan wani sowan pangeran kok ngarep. Jadi didorong oleh tawaduknya beliau milih sof guri. Lah kowe nak pertanyaannya dibalik, wong bronto pangeran kok guri, bronto ya wani kok ngarep. Nak dibalik ngono ya bener sing ngarep. Tapi nak dibalik, oh koyo wis kenal banget ae kok wani ribet kan. Ya wis nek ribet ngono iku ya wis fal istifta ala qalbi, istafti qalbak, takok atimu dhewe. Konsensus publik itu enggak berlaku. Apa konsensus publik itu tidak berlaku. Lho kula nu gadah pondok, kula nu makmum mulai nyai nganti sakniki. Karena rata-rata kiai wis dadi imam. Berhubung rata-rata kiai dadi imam, kula dadi makmum. Andai kan semua kiai jadi makmum, saya jadi imam. Goiling-ilingan hadis ora mok ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa fa aksanuhum sampai saat teruse. Tapi ya ana hadis solfu qalfa kulli barrin wa fajirin. Lah nek misale kabeh nglakoni golek imam ideal, terus anggere ape salat tak nyeleksi sik. Misale kula ambek Gus Nadib, tuwa ndi? Pernah tuwa Gus Nadib. Muhafadhoe akeh ndi? Wah ya ribet kan. Terakhir ukurane wa imamau qaumin wa hum lahu radun. Sing imami sing paling disenengi publik, ayo polling sik. Oh. Dadi dites sik, afqahuhum. Tau ngaji apa Gus? Takrib. Aku Wahab. Terus ndekne gak trimo, aku Muhajab. Wah, aku majmuk misalnya. Wah, aku ning Al Azhar. Ya ribet kan. Bariku adu nasab. Bar adu nasab, adu terakhir iku ukurane iku wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Konsensus. Polling-polling. Ayo, ya ribet. Lah bojone paling ayu di barang. Yo akhire kabeh kiai wis nganggo sallu khalfa mangqala la ilaha illallah, sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Ya sudah akhirnya kiai-kiai beberapa kiai yang mencontohi, banyak ulama di Mekah ya senengane dadi makmum. Riyen bapak kula nggih sering dadi makmum. Mbah Mun sepuh-sepuh nggih sering dadi makmum. Itu menjaga konstitusi fikih. Monggo lah kalau imam terbaik ya sadone lah, imam itu terbaik. Tapi kalau semuanya begini pasti akan dikira itu syarat sah. Harus ada model tandingan, yaitu yang terbaik jadi makmum. Paham ya? Andai kan semuanya riyen Jabir nggih ngoten. Jabir bin Abdillah nu nate teng masjid, sampean delok teng ngene bab salat. Ngangge pakaian kados Mas Nazif ngene. Bareng tok masjid dicoplok. Dicoplok ditemplekno centelan masjid. Terus salat mok sarongan tok, akidan torofahu ala atiki. Jadi sarong sitok terus dicancangno teng pundi? Gulune. Terus beliau dikomentari mbek tabiin, ini sahabat Rasulullah salat kok model seperti ini. Terus jawab Jabir liyarani ahmak misluk. Ben wong roh nak syarat saya salat ora kudu seideal ini. Lho andai kan ndak ada Jabir, maka akan dikira seperti itu syarat sah. Lha iku jenenge jaga konstitusi ilmu. Kula nu cara ora wedi Mas Nadib, kadang-kadang kepengin ra kunut. Ben ngerti nak mazhab liya iku ya ora kunut, Abu Hanifah ora tau kunut. Tapi kok darani ora NU, ya ribet kan. Rois Suriah ora kunut. Tapi kula nu nak sering makmum tiyang sing mboten kunut nggih tak jarak pancen. Kula nak ndelok wong ra kunut mboten kula darani Muhammadiyah, mazhab Hanafi. Nak sing kunut mazhab Syafi'i. Jadi orang tuh harus ada menjaga konstitusi nopo ilmu. Nah gak habis gitu. Ya kula bolak-balik nyontokno, kabeh sahabat iku tofu musyatan, kabeh tawaf iku mlaku. Nabi malah tawaf kiban. Andai kan Nabi ikut masian, maka mlaku darani syarat saya tawaf. Baru kaya Nabi rokiban, wong ngerti syarat saya tawaf ra kudu mlaku oleh rokiban. Akhirnya sing sepuh-sepuh iso nganggo kursi roda dan sebagainya. Itu jenenge penjaga konstitusi ilmu. Dan itu dibutuhkan baca banyak. Dan itu harus ditulis. Ahli konsultasi ilmu. Oh iya apa-apa. Nah, kula ora usah nulis, wis terkenal, Mas, rada-rada. Maksudnya ini buat niat sombong cerita. Wong Quran kabeh i'lamu i'lamu, ketahuilah. Eling-eling ya, dadi niki terakhir apa lo hadis niki, kuntu kanzan makhfiyan fa aradtu an u'rafa fa khalaqtul khalqa liya'rifuni. Jadi aku ora usah gawe makhluk ya pangeran, dawuh Allah Ta'ala. Tapi aku pangeran ora ono sing kenal aku. Pangeran terus gawe makhluk supaya kenal. Sampeyan delok teng tafsir Munir, beberapa tafsir ning gone tafsire wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ay illa liya'rifun. Mergo sing darani ibadah nyembah Allah iso nyembah nak ngerti. Mosok kowe nyembah Allah terus gak ngerti Allah iku sapa, kan ya lucu. Jadi awalul ibadah al ma'rifah. Mulane kitab ahli sunnah tetep darani awalul wajibin alal insani ma'rifatullah. Mergo wong ora iso nyembah Allah tanpa didhawuhi ma'rifah. Terus ana sing rodok kurang penggawean muni ma'rifah iku dimulai nazar, akhirnya muni nazar. Tapi jare sitok nazar tok iku urung iso darani awalul wajibat. Sing mulai awal iku ma'rifat. Ya sesak uni-unimu lah, pokoke ngono. Pokoke iku ngono. Ya dados wau dawuhe Mas Nadib jarene sedekah riya, wis kula riya sing kula dukung pancen ben wong doroh kabeh nak Mas Nadib masa sawangane ngene ya peduli yatim piatu. Tanpa dimaklumatkan wong ya ora roh. Lah nek ora roh ora dinut. Dados tengene Muin kan jelas, jika kamu selamat dari riya, sebaiknya ibadah dipertontonkan supaya jadi panutan. Sama delok teng hadis-hadis Nabi nak mulang salat, ya Rasulullah kula warai salat ning kene 3 dina makmum aku. Bareng makmum bareng pundi salat sing bener? Ya pokoke shallu kama raaitumuni usolli. Ya wis salat. Wingi wingi delok aku piye ngono. Ya iku salate sing. Dadi sakjane tapi nak sampean salat delok aku, nak Mas Nadib ya ribet kan. Salate kukur-kukur delok HP ayo ribet ya. Nabi haji nggih ngoten. Nabi haji memaklumatkan diri, khudzu anni manasikakum, khudzu anni. Akhirnya kabeh melongok delok Nabi. Carane tawaf ngene, carane sa'i ngene. Intinya semua ibadah oleh ahlinya itu dipertontonkan supaya jadi master. Lalu kalau nak maca kitab nggih beto Wahab, beto Sarai, misalnya kalau mulang Ihya nggih beto Ithaf. Wong ben roh nak aku pinter baru kayak Ithaf. Ya tak omongno nak Mbah Mun maca ngene, nak Mbah Zubair iki maknane ngene. Sakjane aku dhewe cara kepengin milih iku tak waca ngene. Rofa tak waca jar ben ketok variasi, tapi ora oleh, ngono iku ora oleh. Nak wae rofa yo rofa. Dadi kudu ben wong ro nak ngaji Ithaf apa Ihya iku pantes-pantese nganggo Ithaf. Nak ngaji Muin yo nggo I'anah. Aja pinter-pinteran nggo Muin jebule keliru kabeh. Utawa sawangane iso maca Muin njuk tulung I'anah, tapi ben sawangane cerdas, I'anah dakok kamar dekne maca. Ora usah ngono. Wong roh kabeh I'anah tanpa Muin apa Muin tanpa I'anah ora ngarah bener, tak jamin wis. Wis aku pinter sundul langit, nak maca Muin tanpa I'anah tak jamin salah. Wong bulete ra karuan. Kula ora wis keceluk wong pinter, maca Muin dhewean ya mriyang tenan iki. Piye, Pak? Jebule bareng tak waca ning anak iku ya gayane nyarai tapi men gugat. Perkara nggih domire iku ruwet apa? Nggih domire iku napa? Ruwet. Fakanal aula lil musannaf ayyaqula kadza. Wis berarti domir iki balik ning kene la kama yuhimuhu soni'uh. Dadi memang mana ana sing cerita, sing aran Muin alim ta ora? Alim. Lah nak ngarang kok bulet. Lho, ciri utama wong alim iku bulet lho. Dalam jadab. Tak warai jadaran wong alim. Sampeyan misalnya dadi wong alim mesti tersiksa. Babus sholati. Mesti kiai alim nak maca ping pindho babus sholati. Terus dibaleni nek babun as-sholatu. Mergo nak dimaknani babus sholati, pintune salat. Lah iya pintune salat iku apa? Ribet kan? Mulane sing maca babun ai hadza babun as-sholatu iki nerangno salat. Mergo nak langsung babus sholati pintune salat, pintune apa? Tapi akhirnya ana sing tengah-tengah babus sholati e babu bayanis salat. Iku buak mudhof. Ruwet. Nak wong ra alim kan enak, santai. Isane ya muk sitok iku sebab. Mulane kula kadang iri wong goblok urip kok penake ngono maksudnya. Mergo nak wong alim ku kakean napa pertimbangane ku keruwetan napa? Iki mubtada ta khobar ta mubtada sing mahdzuf. Karena apa ya? Kula nu kan sering mau tafsir. Iku nak wong alim nak kula gadah kitab Muskilu I'rabil Quran. Niku tak pikir kan wis masyhur ning ahli sunnah wa wa khalaqakum wa ma ta'malun wa ma lan gawe. Ing perkara tak maluna kang nglakoni sira kabeh. Umume kan ngoten. Allah menciptakan kalian dan apa yang kalian kerjakan. Yo ana ulama sing usil. Ini karena fi ma'radid dzammi, mengkritik asnam sing la takhluqu syai'an. Nah, maknane ngene. Wa wa khalaqakum wa ma ta'malun. Yang kamu ciptakan apa? Batinku kok tambah bingung yo, ketoke kok tambah pinter. Kalau mau tafsir kan kadang-kadang kita tambah bingung. Mergo apa nyalahno iki kok ya luwih keren. Apa anut iki kok sawangane wis ora umum. Akhirnya sing bebo goblok wis umum melok sing umum-umum ae no. Melok sing napa? Umum-umum ae. Mboten niki cerita wis kadung darani pinter. Kula niki nerusno dawuhe Mbah Mujib. Kula gadah kitab namine Kitabul Waqfi, karangane Sayyid Hadi Assegaf. Niku beliau ngendikan wong sing iso wakaf 6 dakhalal jannah. Wakaf 6. Ada wakaf-wakaf yang kalau kamu salah itu kriminal besar. Dan kalau wasol juga kriminal besar, harus benar. Dan yang paling asik dari cerita itu apa? Kowe iku ora usah nakwil tentang Nabi Yusuf mbek Zulaikha, iku ora perlu ditakwil, muk cukup kowe bener wakofe. Selama ini kan selalu kita takwil min babi hasanatil abror sayyatul muqarrab. Tapi nak cara Sayyid Hadi Assegaf niku kamu ndak perlu pakai solusi itu. Misalnya ngaten Nabi Yusuf kan digodha Zulaikha, jenenge wong lanang ya rada piye greget ngono. Zulaikha wayu setengah baya piye ngono. Jenenge Nabi Yusuf wong lanang normal ya rada piye. Akhirnya ditakwil. Ditakwil piye lho, ruwet. Tapi nak Sayyid Hadi Assegaf oleh maca ngeten, walaqad hammat bih waqaf. Dadi Zulaikha bener-bener ngempet seneng Yusuf, ya godho tenan. Waqaf terus wa hamma biha iku laula arra'a burhana rabb. Yusuf yo hamma tapi laula an ra'a, andekan tidak melihat. Laula kan imtinaiyah. Berarti berhubung ra'a burhana rabbi yo lam yuhimma atau lam yahumma. Wis pokoke walhasil Yusuf ora salah blas, kaya laula zaitun la akramtuka. Umpama ora ana Zaid aku mulyakno kowe. Berhubung ana Zaid gak sida mulyakno. Berhubung Yusuf ra'a burhana rabbi yo ora sida hamma. Lho kok mbok takwil lha apa? Ora ana ora ana. Mbok barokah wakaf. Mulane bar ngaji iki ya ana wakaf walaqad hammat bi wakaf. Terus wa hamma biha laula arra'a burhana rabbi. Iku dakhalal jannah. Pun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ribet ngongkon terus. Mugi-mugi dolime disepuro ke. Mentang-mentang pernah tua. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya Ghafur ya Syakur wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya waj'alna aminin mutmainin alladzina la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Waj'alna salimin wa nimin mu'afin min kulli bala'in dunya wal akhirah. Allahumma ya ilahana ya bi haqqi akhir yaumil jum'ah ya ij'alna mutawadina fika mutahabina fika mutabadilina fika mutanasirina fika. Hatta haqqat lana mahabbatuka ya wa bi annana ya wa mutawaduna fika mutanasiruna fika mutabadiluna fika mutazawiruna fika faj'alna ya Allah kulladzaika ma'al ikhlasi laka ya Allah ya Allah urzuqna khidmata hadzal din wa nasrahu wa iqamata sya'irih ya ilahana ya alqil mahabbata wa tawadduda bainana wa bainal mu'minin hatta ya Allah nasiruddina kal qawim ya Allah ya Allah ya haqqu ya mubin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sirrul Fatihah.